Jajal. Iki praktek. Iki praktek Rijal, gur dilok-lokne wae terus. Iki praktek ngene. Idung cemplungne ilat terus diombeni. Terus diombeni sik terus dicali obat. Kok kayak langsung cepet malah wedange sik. Gendang mah dimot. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah di video kali ini saya lagi di lagi di mana? Di rest area. Anu, makan. Apa? Ini lagi di rest area, lagi makan. Ini udah fresh ya, udah mandi. Dari nunggoni supir, Pak. Heeh, isih mak. Master. Lah Bibi, Bibi ning endi? Ning jero mriku karo awake lan jero. Ora umum makali kok. Reses banget. Ya lah ini di mak. Ya Allah sama ayo, sesuai ras. Cuk, salah ya. Ini garing ngenteni sopir? Iya, lama. Nah ini tadi habis makan. Ngombe anti mole, kok masuk? Gendok, gendok. Kuai lho. Oh lah, kayak Bibi ini kono. Bayang isi sama ya. Ayo. Kuai lho, mak, bune. Jal, ngombe anti mole, bener stop. Neng kono dhisik ngisis. Bilang kok kono. Urung lah kayak supirnya neng kono sih. Ayo kono dhisik. Baiki sik jam pira? Nggih, sik jam pira. Lah mama nganti, Bi? Ora rene. Nah, ini sawahnya, guys ya. Oh, mantap. Pemandangan. Iya, ambil lagi. Ya. Belum apa, Dek? Hah? Banyu. Ini dia. Nah, ini kayaknya Mama lagi di sini. Lah apa, Mak? Nantimu. Nantimu. Lah, oper aku yang mampu nek aku. Lah kene to ni jero dhewe ngopo kae? Ngopo lek? Hah? Lah biar arek ngerokok lek to ni. Nang jaba, nang jaba lek. Lah kene ngetokne rokoke lho. Ora tau rokok iki. Rene nang jaba ngliteng. Nang jaba sik. Nang jaba nek rokok. Iki wis kecut ilate. Heeh, paling. Ayo nang jaba lek. Paling rokoke go mama, gedeke ndelikne lindingan. Iya. Ayo, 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 kene jaman yo. Arbano. Yuk. Kene. Jajal. Iki praktek. Iki praktek Rijal, gur dilok-lokne wae terus. Iki praktek, ngene. Idung cemplungne ilat terus diombeni. Terus diombeni sik terus dicali obat. Kok kayak langsung cepet malah wedange sik. Gendang mah dimot. Gagal, gagal. Iki wedange sik terus cemplungi obate. Nah, terus dilak ora ketemu. Nah, dilebaran nah. Nah. Gagal. Eh, delok tak geruse. Eman-eman, Delek arti lanjut nih. Lah bendina ki nek umpama mumet ya, mak obat tak kurus nih, ngono gek terus engko dicurne, ya diobati kon nyekok nih. Jan tobat tenan ae. Dek engko ora ngombe malah mabuk engko. Nek dilepas. Pacane mampu sik engko. Tunduk. Lah sae kremus. Wes. Kok mbok lepeh? Ora, jorok. Oh. Kuat, kuat, kuat. Dilekrakne meneh. Wes mulai sesuk pokoke nek ngombe antimo anu mau gerus aku. Sore jam gawe ka lho. Ndi. Kayane gini lho iki. Pak ana isa kecek. Apa wi? Kan itu. Oh, sate kecek. Ndi. Kapal kami
Iki apik tenan ya ngono karo ngono. Nah, itu ada orang, Mas. Kayak wong budul. Gajak. Karo tandur. Pemanggone ning omah kae ya? Iya, paling. Apa nunggu kae? Kakung sing kene gur kakung. Mlebu masjid kudu nganu. Surat vaksin. Pas nganu subuhan iki kaya Toni dadi guyon salat. Darane kanu. Sing tanda silange malah dinggone. Ya terus guyang guyu guyang iki sing ngandike guyu lan. Lah kae supire wis wis bar mangan. Nah, ini kita berangkat lagi, Mas. Nek Toni rasa rokok ya? Nek Toni arep rokok. Sin malah guys. Dah le, munggah di sini le, munggah. Numpak kapal neh kok. Petira. Petiar banyu. Petiar banyu le ton. Dang, sampean sih, Mak. Nah, ini kita mau berangkat lagi ke rumahnya Bibi. Jahat dong. Iki padahal sih neng tengah-tengah. Iya, kayak itu paruh. Iya, sih suwi. Kalau ngapain? Kita tengah awan-awan, kita tengah lapor. Teng teko, guys. Ya Allah, ya Allah. Saya angka pun takungnya lebih wangi. Nah, itu Bibi sudah masuk sama Alwi. Oh. Sampai panggungnya buri dia, Bibi. Buri dia, tapi bukan kasih emang. Bukan buri apa ya? Oh, oh. Ya sampean kong, belah di kong. Eh, sama tu kong. Jalan. Nah, ini kita mau masuk. Jangan kau tangguh nih. Gih. Anu buka iki lho iso apa ora aku ra iso. Sing lan iki kok lek diwarai kene. Buka jendela ta, Mak? Iya, ndelok. Nah, itu Toni di belakang di pojokan, guys. Perawat dineh, Lek. Ora ana Pak kapal, Lek. Yuna, enggak mabuk Yuna? Enggak. Bukang. Ini kena bongkong-bongkong. Kakak. Apa? Dibuka mic, Mak. Udah. Cepai toilet ya. Pahit. Kamu tuh permen. Lah dilek ra kena loh kemo. Lah wong ora bias. Nya, Yuna sing jalok. Adik jalok. Apa mak HP-ne Toni ilang? Lah koyone mung bar pel-pele iki kotoke entek. Oke, dikuwi lho. HP-HP-an bosok. Engko pel-pelan gayane. HP delek Toni. HP-HP-an. Kene koncoku. Lah mbokene endi lek? Lah biyen kan dikek HP-HP ya gur dirusak lho. Heeh. Engko digoleki lek tak bel engko. Nah SMS ku. Mesu le. Paling lali le ndele. Nah itu Bibi sama Ali di belakang. Mulai jalan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Itu bapakmu. Mi, urung ketemu le. HP ini le. HP ini le Toni urung ketemu. Aku golekin golek ya. Kita rumahnya di SD ini tapi masih jauh, Mak. Jauh, di Separo. Di Separo. Nah itu jalannya ke Isis. Ini neng tol, Mak.
pemandangannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.